Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukurullah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdullah man istafahu wa ijtabahu linubuwati wa risalah wa alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'da. La hawla wa la quwwata illa billah. Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Para kiai, para masyayikh, para sesepuh, para alim, para hadirin hadirat ingkang kawula mulyakaken, sedaya jamaah Masjid Sabilillah ingkang mugi-mugi sedaya amalipun dipun tampi kalian Allah Subhanahu wa taala. Lan saklebete wulan Ramadan iki estu-estu dipun paringi rahmah maghfirah lan mauna saking Allah Subhanahu wa taala. Kula nyuwun agungi pangapunten dhateng panjenengan sedaya keranten nggih kula niku mamang ngoten mawon lho. Kula niku ket wau niku jane nggih pun pengen berangkat tapi mamang ngoten. Kok adoh wong ngaji kok adoh men batinku. Nggih rangkane niku pasanan nuzulul Qur'anan iku wilayah Gus Munim, keahlian Gus Munim, nyapa aku teko kono barang. Kula niku mamang ngoten lho. Dadi ket mulai jam pinten nggih jam 3:30 sekawan niku badhe ndang adus nggih ndang budal ngoten niku mamang ngoten. Aku iki nyapa rono iku. Nggih namung tangklet ngoten niku tok, gek arep nyapa, golek apa, arep ngomong apa. Poso-poso omong itu kan ya bahaya. Kullu kalam ibni Adam alaihi lalahu. Kullu kalam ibni Adam alaihi lalahu. Semua yang keluar dari mulut kita, semua omongan yang kita ucapkan itu pasti berakibat buruk bagi kita. Tidak ada yang bermanfaat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Illa amrun bima'ruf au nahyun am munkar au qiraatul Quran. Mungkin tok yang bisa kita kemudian kita nopo nggih kita harapkan ada faidah dan gunanya di sisi Allah adalah amar ma'ruf nahi anil munkar kemudian qiraatul Quran. Iku cik mungkin, tapi sing berakibat iku mesti. Kenapa saya katakan mungkin? Mergo amar ma'ruf nahi anil munkar iku butuh kesesuaian antara yang perintah baik dengan larangan buruk terhadap perilakunya sendiri. Lan iki kula nggih berat, ngoten lho. Bahaya. Nek kakek ngomong iki bahaya. Bahaya banget. Utawa qiraatul Quran nggih deres tilawah sing sampean deresane iku biasane ya mek poso tok gitu. Lah ning kene iki wis ana Gus Munim sing derese mesti bendina. Kula niku mboten roh Quran niku piye mboten paham kula niku. Ora apal, ya apal deng ya kaya kulhu ngono ya apal. Fatihah lho penting lho. Mergo ora ana wong iso salat nek ora apal Quran. Khususe Fatihah itu penting, wis cukup iki kanggo sowan pangeran. Aja akeh-akeh nyanyi Gus Munim. Nggih, saestu kula niku ya Allah arep nyapa, tapi yang paling penting prinsip kita semua mudah-mudahan adalah sedikit yang kemudian diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Khususnya wonten saklebete bulan Ramadan. Dan yang paling baku adalah bagaimana dosa-dosa dan kesalahan kita benar-benar dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Aja sampai ora, Pak. Aja sampai ora. Mergo piye ya?
Ya Allah, bulan Ramadan ini pancen adalah arena yang sangat luar biasa. Asy-Syaikh Al-Hasan Al-Basri mengatakan, innallaha subhanahu wa ta'ala ja'ala syahra Ramadan midmaran li khalqih. Innallaha ta'ala ja'ala syahra Ramadan midmaran li khalqih. Kata Syekh Hasan Basri, memang Allah subhanahu wa ta'ala itu mendesain Ramadan sebagai arena perlombaan bagi para makhluknya, bagi para hambanya. Midmar niku cara sakniki sampean goleki, midmar niku biasanya disebut untuk semacam kayak pacuan kuda itu loh. Jadi semacam arena bagi kita semua. Fayastabiquna fi ta'atihi ila mardhatih. Fayastabiquna fi ta'atihi ila mardhatih. Kemudian kita semua diharapkan mau berpacu di sana, mau berlomba-lomba di sana dalam ketaatan menuju ridho Allah subhanahu wa ta'ala. Harapannya seperti itu. Tapi tetap fasabaqa qaumun fafazu wa takhallafa qaumun akhar fakhabu. Tapi yo piye Pak yo, lomba itu butuh persiapan Pak. Ya sampean ngerti lah, ate bal-balan ae iku ana latihane Pak, sadurunge melu pertandingan kompetisi. Lah dhewe kuwi nggih, awake dhewe kula sampean gak kiai-kiai gak, kula sampean iki macak pengen apik iku ya wulane langsung pas perlombaan tok Pak, pas Ramadan tok. Kapan nyandak Quran, kapan pengen dadi wong apik loman, pengen dadi wong sabar, pengen dadi wong padang, iku Ramadan tok Pak. Iku wis ajang lomba di mana beliau-beliau yang penuh persiapan kaya Gus Hadi, kaya Gus Munim ngene iki wis kadung adoh Pak, awake dhewe berat ngene iki jare kasil ora gek nyapo iki. Lah saestu fasabaqa qaumun fafazu. Makanya mohon maaf nih, kadang-kadang kula niku nggih nek wayah maleman, semua ulama itu hampir semua sepakat bahwa malam terbaik itu pilihannya hanya ada dua. Kalau enggak lailati wiladatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, malam di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dilahirkan, berarti adalah malam Lailatul Qadar. Dan ulama kemudian mengerucut, kalau ngomongkan Lailatul Qadar maka fi asyril awakhir. Kita semuanya sing gak tahu sapa masjid kecuali Jumatan. Jumatan naiku nang pojok mburi dhewe, rokokan dhisik sampai khotibe mari. Lek rokokan tok gak apa-apa, permasalahannya kabeh ngrasani iki khotib gak patek ngalim, khotbah kok suwi, khotbah kok suwi, apa gak ngerti syarat rukune khotbah, cik ngrasani khotibe iku sapa masjid maneh tahu-tahu asyril awakhir min Ramadan. Kaget gak malaikat ya Pak? Makanya kalau kadang-kadang nggih izin, arep melu maleman kan kadang-kadang nggih izin kula niku. Ya estu mlebu masjid ya Allah. Kok ya setahun pisan. Tapi ya daripada gak tahu. Kalih kula niku nggih mbombong ati kula. Apa angele kanggo Allah Subhanahu wa taala nampa amale awake dhewe sing guyokne ngono iku. Amal kita yang sangat lucu itu, masa sulit bagi Allah Subhanahu wa taala kemudian untuk menerima itu semua? Kan ya tidak juga lah, gak masalah, angger mlebu ae sok kenal lah, karena penting sok kenal kabeh pangeran. Pancen saestu Pak. Tapi pancen Ramadan itu pancen mabda yang baik untuk kemudian kita berbenah Pak. Artinya sebuah modal yang baik untuk kita berbenah menjadi pribadi yang lebih baik. Apapun Ramadan itu
Cara Asy-Syaikh Ba'alawi Al-Haddad mengatakan nawafilu Ramadan niku bimangzilatil faraid fi ghairihi minasyuhur. Nawafilu Ramadan bimangzilatil faraid fi ghairihi minasyuhur. Bahwa kesunahan-kesunahan, amal-amal yang bersifat sunnah yang kita lakukan di bulan Ramadan itu min haitsu sawab menika bimangzilatil faraid, dari sisi pahala itu setingkat dengan kefarduan-kefarduan tapi fi ghairi Ramadan. Wa faraiduhu menika mudha'afatun ila sab'ina dhi'fa fi ghairi Ramadan. Dan kefarduan yakni hal-hal yang bersifat kewajiban-kewajiban primer bagi kita kok kita lakukan di bulan Ramadan itu ganjaran iso sampai tikel 70 mudha'afah mboten mudha'afah ya, karena itu beda. Pancen bahasa Arab niku kadang-kadang ya gampang, kadang-kadang ya angel nggih. Mudha'afah niku ja'alahu dha'ifa, at'afahu dha'afa niku sami, tapi nek mudha'afah niku benten dilipat gandakan. Lah ya wis dilipat gandakan terus awake dhewe gak iso amal kanthi apik, utawa tololnya lagi kita kemudian tidak mendapatkan maghfirah dari Allah Subhanahu wa taala. Wah iku wis masyaallah pun berat niku berat. Aja sampai lah, muga-muga yus kuwabeh, muga-muga disepuro ambek Allah Subhanahu wa taala. Jangan sampai tidak. Mergo cara Kanjeng Nabi niku cilaka-cilakane kawula menangi Ramadan banjur gak disepuro pangeran. Lho saestu niku. Satu ketika di akhir bulan Sya'ban. Nggih memang pancen ngoten riwayate. Niki sing riwayatne saimut kula niku sahabat Jabir. Niki saeling kula nggih. Kula nggih pun suwi. Kula niku gak wong mempeng kaya wong-wong ahli ngaji ngoten niku lho Pak. Mek ya tau krungu mek kesalahan kula nggih mriku niku lho. Kesalahan kuwi lho, siji kakean cangkem, ping pindho tau krungu. Di akhir bulan Sya'ban Rasulullah itu berkhutbah. Jadi cara redaksi ini gini. Jadi ruwiya an Jabirin anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam raqiya al-mimbar. Falamma raqiya fi darajatil ula faqal amin. Summa raqiya as-saniyah faqal amin. Summa raqiya as-salisah faqala amin. Satu ketika Rasulullah itu naik mimbar kemudian mau berpidato dalam rangka mempersiapkan diri untuk Ramadan karena ini akhir bulan Sya'ban. Tapi ketika naik tangga pertama beliau tahu-tahu dawuh amin. Roqiyah itu maknanya munggah. Yo naik roqiyah yarqa itu maknanya munggah. Roqiyah yarqa rogian rugian itu masdari. Iku maknane munggah, iku beda kambek lek rogo yarki misalnya. Rogo yarki ku maknane nyuwuk, makane ana masdar jenenge ruqyah. Nggih. Sampeyan tau ngerti to? Suwuk. Iki bahasa Arab ning tulisannya padha, Pak. Nek bahasa Arab iki gak ono harokate, ora patek ngerti tasrifan. Terus sok-sokan qala Rasulullah iku mesti seneni mbek Gus Munim. Lho tenan. Angel bahasa Arab tulisannya podo masalahnya, tulisannya podo, maknanya beda, siji maknanya munggah, siji maknanya dukun. Santri sing gagal akhirnya profesi nih santri gagal lagi profesi kok dukun, padahal angger santri ku kudune mesti iso dukun ora usah dadekne profesi, mesti iso. Lalek santri Fatihah gak mandi mondok neh. Setiap kali naik tangga Rasulullah dawuh amin. Ketika selesai khutbahnya kemudian para sahabat matur sami'anaga tagul amin salah samarat ya Rasulullah. Akhirnya Kanjeng Nabi dawuh, pokok singkat cerita Kanjeng Nabi langsung dawuh, lamma ragitu ad-darajatal ula ja'ani Jibril faqala li
syaqiya abdun adraka Ramadan fansalakha minhu wa lam yughfar lah. Syaqiya abdun adraka Ramadan fansalakha minhu wa lam yughfar lah. Aku mau iku pas munggah telundakan pertama, moro-moro Jibril iku teko, sing teko malaikat Jibril, paham ra? Nek awakmu sing teko nagih hutang, mergo wis arep bodho, paham ya? Iki beda, iki malaikat Jibril sing ndugeni, sing rawi malaikat Jibril. Kemudian dawuh cilaka-cilakane kawula, sial-sialnya seorang hamba adalah hamba yang ketemu Ramadan selesai, bulan Syawal datang, dia belum mendapatkan maghfirah dari Allah Subhanahu wa taala. Iku wis kawula sing paling sial. Budake pangeran, kawulane pangeran yang paling sial. Kemudian Kanjeng Nabi malah nambahi, ngompor-ngomporin jawab fakultu amin. Fakultu amin. Kemudian diteruskan di lek ngen kula lek istilahnya jenenge telundakan. Lek mriki napa namine? Sami nggih. Ada rojah niku telundakan, sami nggih, telundakan. Lek bahasa Indonesia napa to? Oh, anak tangga. Oh, tangga gak tau dadi manten duwe anak. Nang telundak nomor loro di anak tangga kedua, malaikat Jibril berkata, syaqiya abdun adraka walidayhi aw ahadahuma falam yudkhilahul jannah. Kawula cilaka adalah budak, adalah kawula wong sing menangi wong tua banjur gak tahu bekti nang wong tua, sing nyoto-nyoto bekti nang wong tua kuwi ganjarane surga. Orang yang paling sial adalah orang yang tidak berkesempatan untuk berbakti kepada kedua orang tuanya, atau minimal satu saja di antara mereka yang masih hidup, padahal jelas-jelas pahalanya adalah surga. Dilalah awake dhewe menangi wong tua banjur gak ditakdirno dadi anak sing bekti ning wong tua. Naudzubillahi min dzalik. Iku termasuk kawula sing paling cilaka. Ngono Kanjeng Nabi jek njawab maneh amin. Terus terakhir telundak nomor 3, syaqiya abdun alladzi dzukirta indah falam yusalli alaik fakultu amin. Cilaka-cilakane kawula krungu asmamu disebut, asmane Mbah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam disebut, banjur ora maca selawat. Iku wis cilaka-cilakane kawula. Ora maca selawat nang awakmu. Kanjeng Nabi yang jawab maneh amin. Makanya aku ngeten, mosok awake dhewe kawula paling cilaka, gak lah insyaallah. Kula niki wis nggih termasuk sing teng Syu'abil Imane Imam Baihaqi niku lho. Pangeran niku angger maghrib mlebu bengi wulan Ramadan niku minimal sing dimerdekakne Allah taala sangka neraka, sing dibebas nika neraka iku 60.000 Pak. 60.000 wong dibebas nih setiap malam bulan Ramadan. 60.000 wong. Bahkan engko nek malam bodo iku kabeh dijumlah 60.000 ping 30 dijumlah dimerdekakno kabeh. Terus awake dhewe gak katut mosok. Aku kadang-kadang yo ngono. Gak lah aku katut lah aku langsung ngono. Aku kadang-kadang ya apa ya? Gak gede-gedekno dhewe atiku mosok gak katut wis. Batinmu mosok jero Gus Hadik mlebu surga terus aku ora kangen mosok aku lene mlebu lah terus nyapa wis aman aku yo ngono. Nggih anu lah napa namine? Nggih gedhe-gedhene awak tok mawon. Nggih mugi-mugi awake dhewe kabeh katut. Semoga katut selamat, kanca-kancane selamat awake dhewe katut selamat, kanca-kancane padang awake dhewe katut padang. Kanca-kancane susah muga-muga awake dhewe iso dadi tombone susah. Lho ngono lho Pak. Dadi wong iya ngono kuwi aja katut susah geblek ngono lho. Lha tenan. Iya, yakin kuwi. Lan muga-muga pancen awake dhewe termasuk wong sing sadar nek awake dhewe wong dhaif, wong lemah, wong penuh dengan potensi salah. Mergo elek-eleke wong iku asline wong salah ning ora krasa salah. Kula niku luar biasa amal kula. Mosok sampean kok mboten nate ketawis istighfar, Pak? Lah nyapo aku gak tau dosa. Aku lho takmir masjid sabilillah. Misale lah apa-apaan.
Lah iya, mboten wis kabeh niku potensine ngoten niku. Lho saestu, Pak. Lho saestu. Tapi nggih enten. Humaid At-Tawil itu suatu ketika pernah ditanya. Jadi ada seorang tabi'in namanya Humaid At-Tawil. Suatu ketika ditanya, jenengan niku kok mboten nate terus ditangkleti kali santri ini, ditangkleti kali khodame. Cara Gus Munim itu disuni pirsa Pak Gus ya. Kira-kira ngono kira-kira ngono. Jenengan niku kok kula tingali kok mboten nate nglampahi dosa belas niku pripun nggih? Napa sing nyebabi jenengan saged ngempet untuk tidak melakukan dosa? Baik di muka umum ataupun sendirian. Jawabannya Humaid At-Tawil niku sampai saat ini kula iling-iling. Sampai saat ini kula iling. Jawabannya Humaid At-Tawil niku ngomongi santrine niku lho. Idza asaitallaha khaliyan fadhananta annahu yaraka faqad ijtara'ta ala amrin adim. Kowe nek nang ngarepe wong gak usah dibahas. Kiai-kiai apa meneh rodok kiai niku nek teng ngarepe tiyang mesti macak solih. Apike gak karuan. Jangankan kiai, bajingan ae iki lek nang ngarepe wong pirang-pirang ya ketok apike. Contone ya kaya kula barang ngeten iki. Lho iki ketok saleh kula niku pas ngeten iki kadang-kadang nggih kadang-kadang lho nggih. Tapi kalau sudah di belakang layar, kalau sudah ndak ada orang, kadang-kadang sembrono. Tapi ternyata dawuh Humaid At-Tawil, idza asaitallaha khaliyan. Kowe nek pas dhewe terus duwe niatan pengen maksiat pangeran, kemudian kamu yakini bahwa Allah Subhanahu wa taala melihat kelakuan kamu dan kemudian kamu teruskan, faqad ijtara'ta ala amrin adim. Berarti kowe iki bocah kendel tenan. Kowe iki kendel tenan. Ya. Kowe dhewe jelas-jelas dhewe gak ono sapa-sapa, CCTV ya gak enek, kadang-kadang wong yang pangeran mbek CCTV ya wedi CCTV. Wong nyolong, ndangak adalah enek CCTV, didekekne. Didekekne gak sida nyolong. Makanya arani kadang-kadang ono wong luwih wedi CCTV daripada Gusti Allah. Tapi iling-ilingan nalika kowe arep maksiat, ketika kita mau melakukan maksiat, jelas-jelas di situ tidak ada siapapun, dan kamu kemudian punya perasaan, punya keyakinan bahwa Allah pasti tahu akan kelakuan kamu, dan terus kamu lakukan maksiat itu, faqad ijtara'ta ala amrin adim. Berarti kowe can uang kendel tenan, Arema tenan kowe. Wis ya, kira-kira ya. Arema tenan kowe, wis maju tanpa mundur, wis maju terus pantang mundur. Top berarti. Tapi wa idza asaitallaha khaliyan dhananta annahu la yarak faqad kafarta. Kowe maksiat dalam kondisi sendirian, kemudian kamu punya perasaan Allah tidak akan pernah tahu akan kelakuan kamu itu, faqad kafarta. Berarti kufur kowe. Kowe kufur kowe. Lek ngono apike yo kayak mau sing ngarep kamu gak sampai kufur, yo mek kendel ngono tok ya. Paham ya? Wis ngapik sing mau kae. Dadi terus saya gak apa-apa, sing penting yakin nek pangeran iki pirsa, nek bakal yo diwales tenan. Diwales tenan. Langkeh ta? Albirru la yabla wadh-dzambu la yunsa wad-dayyan la yamut faf'al ma syi'ta fakama tajidu tudan fakama tadinu tudan. Sekecil apapun perbuatan baik yang kamu lakukan tidak akan pernah hilang, pasti berarti, dan tidak ada satu kesalahan pun yang pernah dilupakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah tidak pernah meninggal, Allah gak tahu perai,
Kalau padha ambek sadurunge kampanye istilah Gusti Allah mboten sare lho paham padha ambek kae wadayyan la yamut faf'al ma syi'ta, terserah kamu mau melakukan apa saja, bebas. Fakama tadinu tujan, sesuai kelakuan kita, kita pasti akan menuai apa yang pernah kita lakukan. Coba paman kula ini enggak ada paman asmane Gusmi Yaimi. Yo, sampeyan aja ndelok aku terus sangka pamanku ya, koclok pisan kowe iki kan. Ora, aku mek critakno. Pamanku iku dawuh kabeh wong kuwi bakal ngunduh woing pakerti. Kabeh wong bakal ngunduh woing pakerti. Semua pasti akan kita tuai. Nggih. Lah ngomong-ngomong kendel, kula malah kemutan. Dawe ngene Qudwatun Nasihin Asy-Syaikh As-Sayyid Abdullah Ba'alawi Al-Haddad, beliau mengatakan, ngomongin bulan Ramadan nih, falisa yuhramu bil maghfirah fi Ramadan illa man tafahasha i'raduhu anillah wa adumat jara'atuhu 'ala Allah. Tidak ada satupun di antara kita kemudian tidak mendapatkan ampunan dari Allah ketika bulan Ramadan kecuali pancen kadung kebajot wis ngono tok pokoke ya. Ilaman tafahasya i'raduhu anillah, kemudian wa'adumat jara'atuhu 'ala Allah. Kecuali wong sing kadung adoh tenan mbek pangeran, ora pengen balik lan kadung kendel wis pol jiwa aremane mancep cep. Kira-kira ngono kira-kira ya. Kira-kira begitu. Di luar itu semuanya potensinya dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wis penting kuwi lah istighfar lah. Napa Gusti Gugus cara anune? Walladzina idza fa'alu fahishatan aw dzalamu anfusahum dzakarullah fastaghfiru lidzunubihim wa may yaghfiru dzunub illallah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun wa lam yusiru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Leres ngoten nggih? Leres nggih? Kula mboten hafal kaya iki, pokoke ngoten niku lah. Pokoke iling-ilingan kula ngoten niku lah. Pokoke. Artine wong salah iku biasa, Pak. Normale wong yo pancen salah. Kita ini kan manusia. Manusia itu dalam bahasa Arab namanya al-insan. Wa inna masumiyal insan linisyanihi. Linisyanihi awake dhewe kancen gampang lali, Pak. Awake dhewe pancen gampang luput, gampang lali, gampang keliru. Tapi pancen ya niku idza fa'alu fahishatan aw dzalamu anfusahum dzakarullah. Nalika awake dhewe iku salah, nalika awake dhewe iku keliru, kita itu mengrefleksnya cepat untuk kemudian ingat kepada Allah Subhanahu wa taala, terus istighfar nang pangeran, tapi yo kuwi walam yusiru ala ma fa'alu wahum ya'lam. Lek sadar nek iki salah langsung leren, Pak, gak diterusne. Lah iki lho sing kata abad, paham ta? Apa dhewe iki kadang sadar memang kalau kita salah. Toh masalahnya kon leren ya berat. Lha nggih. Kon leren ya berat. Napa nek teng wulan Ramadan hampir semua kesalahan-kesalahan kita dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya pancen iki pancen syahrul maghfirah, Pak. Lah ya pancen piye to, Pak? Semua hal itu sudah difasilitasi oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kemudian mengarah kepada kebaikan-kebaikan. Ciri apa Pak ke? Futihat abwabul jannah wa ghulliqat abwabun nar wa sufidatis syayatin. Lah tapi kan sing dibondo setan, Pak. Kita kan enggak dibondo. Aku takoki wong, "Lho Gus, lah nggih tirose setan niku pun dibelenggu. Kok maksiat ya masih ada saja di bulan Ramadan." Lah wong sing dibelenggu mek setan, rajane setan koyo kowe diculne ya. Lah piye to Pak? Masyaallah. Iyyaka wan nafsa la ta'man ghawailaha fa innan nafsa ahbasu min sab'ina syaitana. Yang paling harus kamu waspadai bukan setan, Pak, bukan siapa-siapa, tapi kamu sendiri. Karena kamu sendiri, kita sendiri
perilaku kita, pikiran kita, ide negatif kita itu jauh lebih busuk daripada ide-ide setan 70. Jadi setan 70 dijejer ning ngarepe masjid sabilillah iku jek kalah ambek kelakuane awake dhewe. Lah sing dipenjara ambek pangeran iku mek setane, Pak. Tapi setan sing ketok kaya awake dhewe los. Lah nggih makane pun lah sing paling penting mugi-mugi awake dhewe kabeh estu-estu dados tiyang sing sae. Dados tiyang sing kagungan ajrih dhateng Allah Subhanahu wa taala. Dados tiyang-tiyang sing paling didemeni pangeran. Tiang-tiang sing gadah wedi oleh pangeran. Mergo nek wong gak duwe wedi pangeran, mbek sapa mesti gak duwe wedi, Pak. Artinya dia kalau tidak punya takut dengan Allah Subhanahu wa taala, jangan kamu harapkan kebaikannya. Mergo itu wis berat. Dan wong wedi niku, lah malah niku ayat sak derenge napa lali kula. Lah niku kan ngeten nggih. Iya kan? Sari'u kok sari'u, wasari'u ya ono pancen beberapa imam itu mboten ngagem wau nggih. Sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Muttaqin sapa jajal? Alladzina yunfikuna fis sarra'i wad dharra wal kadhibinal ghaid wal 'afina 'anil nas. Oh, berat tadi wong takwa, Jadi wong takwa iki berat, Pak. Kudu loman wayah duwe, wayah gak duwe. Lho ngade wayah duwe bakhil apa wayah gak duwe? Utawa ngene malan bahasane. Lah wis gak rewangi bakhil gak sugih-sugih, Lagi ya berat. Apa meneh nyepuro wong sabar gak ngamukan. Wah ya berat, Pak. Gak ngamuk, wah poso-poso lho, Pak. Biasanya isuk sarapan gak oleh sarapan, terus hawane kudu ngamuk nyawang ngopo, Lha tenan. Masya Allah, poso ini lek kanggo ahline niku sae, kanggo wong gak pati ahli poso kaya kula ngeten iki bahaya tenan. Makanya kula niku cara poso gak wajib, gak budal. Tenan. Gak budal. Bahaya banget. Aku nyawang ngopo salah poso lek poso niki. Saestu. Jenengan nggih ngoten niku, mboten. Kula tok berarti sing gadah perasaan. Mboten apa-apa, kula nggih mangga wis pancen ngeten iki desaine. Napa? Ane kula niku ya Allah, niku. Yes. Tapi yo piye ya? Jen poso yo ngabet. Terus saestu apa meneh? Ya Allah. Gak ngamuk niku elek, Pak. Saestu. Kula winginane kapan nggih? Mungkin 2 minggu yang lalu, 2 minggu atau 3 minggu yang lalu ini wonten status ngeten. Wonten setunggale putra Kiai Lirboyo niku ngupload status. Awan-awan sih. Awan-awan ngowelak pengen ngerokok. Badhe budal ngaji kula niku. Saestu niki. Terus mantun salat ngoten kula ningali status niku. Arba'atu ahadits man hafidhaha wa haqqaqaha jama'a jami'al akhlaqi wal adab. Niku masih bedane kula kalih sampeyan mriku, Pak. Kula luwe mon jiiling, maksud kula. Kula niku luwe mon jiiling gitu. Masih kula ka omong ning ngamukan, tapi aku yo jiiling lek ngono kuwi. Lah niku ngeri tambah pegel kula asli gitu. Maca status nih. Pertama, hadis pertama, man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Ada 4 hadis harusnya kita hafalkan dan kemudian kita amalkan dengan seserius mungkin. Yang pertama, man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Kalau memang kita benar-benar beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, yakin akan adanya hari pembalasan, yakin kita akan dibangunkan oleh Allah untuk mempertanggungjawabkan semua amal kita, sebaiknya kalau ngomong yang baik, yang berfaedah, yang bermanfaat. Kalau tidak, lebih baik diam. Yang kedua, min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Termasuk santri yang istimewa adalah santri yang tidak disibukkan oleh hal-hal yang jelas-jelas tidak bermanfaat. Fi umuridin wa dunya, sama delok kuwi. Fi umuridin wa dunya. Urusan dunya, urusan akhirat, gak ono manfaate. Apike nek pancen dhewe santri tenan, wong Islam tenan, apike gak nglakoni kuwi. Jadi sing pertama mau apa?
Lebih baik diam kalau kita tidak bisa ngomong yang baik. Ngomong penting Pak nih Pak. Wah, lambe iki angel tenan lho Pak. Masya Allah tenan hisape paling suwi sok aku. Kira-kira tukang ngomong ngene lho. Makanya jajan sial tenan. Leh, Masya Allah. Ya Allah. Fat lisanak ayuhal insan la yaldaghannaka innahu su'ban. Ada sebuah syair mengatakan seperti itu, ikhfat lisanak ayuhal insan la yaldaghannaka innahu su'ban. Awake dhewe duwe cangkem kudu dijaga sing apik tenan, hati-hati tenan. Ojo sampai kita kemakan korban mulut kita sendiri, karena ini benar-benar berbisa, karena ini benar-benar ular yang berbisa. Lambene awake dhewe iki lho Pak, anggite lambene kancane gak, lambene awake dhewe senengane kok anggere ana dawuh-dawuh kok iku kancaku iku, kok kancaku piye iki. Kita sendiri Pak, masing-masing dari kita lho tenan Pak, hati-hati tenan. Sampai didhawuhi ana siaran maneh dawuhne ngene, lah niku ana terusane sakjane siaran niku. Siaran niku ana terusane. Mek aku lali. Diling-eling ta? Ya gak eling-eling sik dulu. Kam fil maqabiri min qatili lisani. Kam fil maqabiri min qatili lisani. Ciling saper. Jenenge siir kudu wong saper Pak, kudu sik to. Kam fil maqabiri min qatili lisanihi. Pirang-pirang wong mlebu kuburan mek gara-gara salah omong. Pirang-pirang wong geblak mek gara-gara salah omong. Wis aku lali sik, satrasane ini lali ya. Ya apa-apa biasa ae. Lali ya lali ae. Ya kaya omongne mau menungso pancen nggone lali. Tapi yang jelas ya kuwi pirang-pirang wong kehilangan jabatannya mek gara-gara salah omong. Lha tenan kok kiai salah ngomong tok ya pratel lisan Pak, bahaya. Dan rasa sakit yang bisa ditimbulkan oleh mulut itu tidak bisa diobati. Ono siiran maneh, ono siiran maneh, mumpung kelingan iki, mumpung kelingan. Lagi la yurja wa yurja li jurhi sayfi bur'u wa qad yurja ngono lho, wa qad yurja li jurhi sayfi bur'u wala bur'un lima jarahal lisanu. Jirahatus sinani lahal ti'amu wala yaltamu ma jarahal lisanu. Kadang-kadang luka karena kita kena benda-benda tajam itu masih bisa kita harapkan sembuh, tapi luka karena mulut yang tajam jangan diharapkan pernah sembuh, jangan diharapkan pernah sembuh. Lho saestu Pak, sampean pisan naik ngomongi bojone sampean kok tambah suwe kok kayak tambah lemu ya. Iku sampai kiamat kurang 2 detik gak lali Pak tambah sama percaya kena, ora percaya ya kena jajalan. Iki poso-poso kok ora mundak guru, kok mundak lemu. Iku wis 30 poso mau lewati tambah kowe wis mlaku-mlaku mencari kitab dari timur ke barat wis gak dadi gak bakal lali. Yang kedua adalah ojo sampai ada yang ngelakoni barang yang jelas-jelas gak ono faedah. Cara Syekh Hasan Basri, aku malah kelingan yuk, min alamati iradillahi ta'ala anil abdi iku ayyaj'ala syuhlahu ma la ya'nihi. Min alamati iradillahi ta'ala anil abdi ayyaj'ala syuhlahu fi ma la ya'nihi. Termasuk alamat pangeran itu gak tertarik mbak awake dhewe nalika awake dhewe disibukkan oleh sesuatu yang jelas-jelas tidak ada faedahnya,
baik urusan duniawi ataupun urusan apalagi urusan ukhrawi. Artinya kowe lek ndelok derajatmu ning ngarsane Allah taala saiki, sampeyan cukup ndelok sekarang sampeyan duduk di mana, dengan siapa, lagi apa. Cukup Pak. Yang ketiga, aku malah ngilingi hadis nomor 3 terusane iki gendang mulih aku. Nomor 3 kan papat to mau. Nomor 3 hadis kuwi, inna rajulan qala lin nabiy sallallahu alaihi wasallam ausini ya Rasulullah qal la taghdab. Fa'addada miraran qal la taghdab. Hadis nomor 3, hadis berikutnya adalah ada satu sahabat matur datang Rasulullah, Kanjeng Nabi, mbok kula niku dipun paringi wasiat Kanjeng Nabi. Kula niku diwekasi panjenengan. Kula niku dinasihati Kanjeng Nabi. Dawuh Kanjeng Nabi, aja ngamuk. Aja ngamukan. Napa malih Kanjeng Nabi? Faraddada miraran, ay faraddada su'lahu miraran. Napa malih Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi tetap jawabane, la takhdab. Sami kali hadisnya sapa ya? Hadis Al-Imam Abi Darda. Abi Darda suatu ketika matur kanjeng Nabi, "Dullani ala ma yudkhiluni al-jannah." Faqal la taghdab walakal jannah. La taghdab walakal jannah. Padha. Aja ngamuk. Aja ngamuk. Angel napa gampang nih? Angel napa gampang? Gak ngamuk loh Pak, Masya Allah. Ngamuk niku mergo sampeyan ngerasa bener Pak. Ngamuk Pak. Iyyaka wa izzatal ghadab fa innaha tufdi ila dhillil i'tidhar, ila dhullil i'tidhar. Iyyaka wa izzatal ghadab fa innaha tufdi ila dhullil i'tidhar. Sampeyan arep ngamuk mergo sampeyan ngerasa bener, sampeyan merasa di posisi yang benar. Ingat-ingat, setiap wong bar ngamuk mesti gupuh njaluk sepuro. Sapa ae mergo bener, mergo yakin bahwa orang yang diamuk itu pasti salahnya, diajar, ditendangi, diidoni, tangannya sampai ceklek dan lain sebagainya, bahkan lebih dari itu. Pada akhirnya apa? Fa innaha tufdi ila dhullil i'tidar. Karena sebentar lagi orang yang ngamuk-ngamuk pasti akan merendahkan dirinya untuk gupuh-gupuh minta maaf. Klarifikasi kepada semua warga Indonesia, saya mohon maaf atas kelakuan saya. Mesti gupuh. Wingi semena-mena malah melakukan selebrasi dalam pengamuannya. Wa akhiru da'wahum, gupuh minta maaf sana, minta maaf sini. Persis orang mana siaran sepodo mbek iku ya ana ya. Wa idza ma'taraka fil ghadabil 'izza tufadhkur tadallulal i'tidar. Padha, maknane padha. Kalau kamu semakin yakin benar dan kamu semakin yakin pantas marah, iling-iling, kowe dilungkas mesti gupuh, klarifikasi, njaluk sepuro. Mesti gupuh. Terus saya studio banser mau buat apa misalnya, dilungkas mesti kepada semua nahdliyin nahdliyat dimanapun berada, saya mesti gupuh. Lah jo ngamuk kiai, makanya gak tahu ngamuan. Iku sebabnya mulia kiai, gak tahu ngamuan. Oh kiai kok ngamuan, kiai kok galak, piye keren kiai ku ciri warasatul anbiya. Lelek ngamuan niku kowe iki marisi sapa? Ya tapi ya terserah deh, ya gak apa-apa. Sama ndelok nang kitab Bukhari, Babul Ghadab. Ono Kitabul Ghadab ya ono. Sama ndelok kapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam marah. Sing diamuk iku mesti tokoh-tokohnya. Karena apa? Karena melakukan tindakan-tindakan yang bisa disalahpahami oleh umat yang berakibat memberatkan umat. Contoh,
Kanjeng Nabi duka ning kono dikei contoh duka apa Kanjeng Nabi duka pol mek gara-gara Gus Munaim ngimami kesuwen. Contoh Kanjeng Nabi duka lho, kepentingannya Kanjeng Nabi duka itu tinggi ngilingne sahabat-sahabat kui bahwa sesuk umat-umatku modelnya bedindang-bedindang kayak ngene-ngene iki, paham ra? Iki lek sampai subuhan mau wacane Baqarah. Kanjeng Nabi duka iku yang ngono-ngono kuwi. Dadi gak tahu duka mergo nyapo karena merasa tidak dihargai, merasa tidak dihormati, merasa tidak diajeni. Iki kiai capo apa butuh ajen-ajen nih? Kiai kok butuh sesajen? Biasa saja. Ya tapi yo santri goblok ono kiai ini gak kayak sesajen ya nih. Aku pikir-pikir ya aku malah sisi yo dian. Tapi ya gak apa-apa lah kita bener tuh. Aku malah kan kelingan dari Imam Ghazali urusan ngamuk nih, ini urusan ngamuk nih Tasiana macam daya ngamuk nih Pak, tenan, ojo ngamuan tenan Pak, jangan sampai marah karena kalau udah marah waduh Masya Allah bahaya Pak. Imam Ghazali ini pun dawuh nih wa mimma yadullu ala anal ghadab min akhlaqin nasi nakisin. Loh saya itu sama nggak tahu ngaji kitab Ihya, sama pasti ketemu gini, gak ketemu ngajian ya. Lengke, wa mimma yadullu ala anal ghadab min ahlakin nakisin annal marid asra'u ghadaban minas sahih. Termasuk barang sing menunjukkan, termasuk hal yang menunjukkan bahwa marah-marah iku pancen prilakune wong sing gak jangkep uteke. Ya. Ngamuk iku pancen prilakune wong sing gak jangkep. Sampeyan ngertos jangkep mboten? Lho, mboten lek teng bahasa Malang sami mboten kali bahasa Kediri. Sami to nggih. Gak genep. Kurang. Ya, ha? Annal marid asra'u ghadaban minas sahih. Wong lara iku luwih cepet ngamuk tinimbang wong sing waras. Makanya sampai ada istilah sing waras mulai jadi apa lah awakmu ya jadi greget nih pikir-pikir awakmu lengke wa annal mar'ah asra'u ghadaban minar rajul wa annal mar'ah asra'u ghadaban minar rajul. Perempuan jauh lebih cepat marah daripada lek awakmu ngamuan Pak sesuk wedaan Pak. Ojo nganggo kopiah kaji tapi nganggo jilbab cek rodok pantes. Wa annal mar'ah asra'u ghadaban minar rajul. Nek apa pancen lanang tenan kamu kudu punya kemampuan untuk ngempet. Kowe diamuk bojomu melu ngamuk apike kudungan lho nggih mboten lha cocok mboten lha iya to lha piye kowe iki lha pancen nggih wa anna syekh ad-dhaif menika asra'u ghadaban minal kahl al-kahl. Orang tua yang sudah sangat tua dan lemah semakin sepuh, semakin dhaif, semakin lemah iku mesti luwih cepet ngamuk tinimbang al-kahl. Al-kahl iku sing wong sing umure nyampe ke usia 30 sampai 50 tahun iku al-kahl. Di atas itu semakin lemah Pak. Wa man nu'ammirhu nunakkishu Pak. Semakin sepuh semakin lemah, dan semakin lemah semakin mudah marah. Sampean ngamuan ketok sampean ku lemah Pak. Ila akhirih lah sampean wis ngantuk. Lah iya to sampean kan ketok iya wis lemes ngono lho Pak. Lho nu terusane yo akeh niku. Makane sampai didhawuhne faradlu. Jadi kan radala dulu radzalah fahuwa radlun. Lagi urusan mbek tasrifan sampean ora patek ya sampean yo bingung iku lek sampean gak tau ngaji mbek Gus Munaim tenan malah bingung sampean. Iku pancen jauh lebih mudah marah daripada sahibil fadail. Itulah kenapa tadi saya matur bahwa kiai-kiai jarang marah. Sabar, padang, selalu nompo mbek tatanane pangeran. Lho iya pancen ngono kuwi.
Makanya aku gak siap jadi kiai, gak kabar ya kowe ya. Segak wis kesuwen iki aku. Apa-apaan iki. Lagi ta Pak. Iya jelas lho Pak. Wong awake dhewe lampu abang gak sabar apa maneh liyane. Apa maneh kok liyane. Sing terakhir apa? Sing terakhir hadis terakhir adalah la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Kita tidak akan sempurna keimanan kita sampai kita mencintai, kalau bahasanya beliaunya mencintai apa yang ngeten loh. Sajane simpelnya begini bahasanya. Sampai kita itu berusaha, kebahagiaan yang kita rasakan, kesuksesan yang kita rasakan, keberhasilan yang kita rasakan itu juga dirasakan orang lain, dan kita akan berupaya semaksimal mungkin untuk itu. Sebetulnya begitu saja. Kalau jenengan selamat, jenengan sangat pengen konco-koncone selamat. Jenengan waras, jenengan sangat pengen konco-koncone waras. Jenengan iso ngaji, pol pingine kanca-kancane yo iso ngaji. Yo kira-kira wis ngono ku. Karena begini Pak, karena hadis ini adalah hadis sing al-musabiha fi qaulihi ta'ala wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Sampeyan delok iki. Pancen yo hadis iki hakikate adalah pengejauhan tahan daripada perintah Allah Subhanahu wa taala bi'adamit tafarruq, untuk supaya kita semua bisa kompak bersatu. Saiyek saeko proyo, yakni tolabul musawah bainana. Bagaimana terjadi keadilan di antara kita. Adil itu mbek sapa Pak? Dengan diri kita sendiri dan kemudian dengan orang lain dan lingkungan di sekitar kita. Adil Pak, adil. Jenengan lungguh penak-penak ning ngarep masjid, ndelok wong gua sampah di depan jenengan, tidak pada tempatnya. Gregeten mboten jenengan? Jenengan gregeten mboten? Tapi jenengan dhewe kan lek nglakoni ngono ya padang-padang ae. Iya Pak, artinya berarti sampean gak adil pada dirimu sendiri. Artinya sampean masih berupaya bagaimana orang lain berbuat baik, kalau saya yang penting perintah baik dan pengen baik. Nah ini namanya tidak adil. Jadi tolabul musawah, bagaimana keadilan bisa benar-benar terjadi pada diri kita, orang-orang sekitar kita dan lingkungan kita. Mugi-mugi sedaya saged kita capai bi barokati syahri Ramadan al mubarak. Kula mboten perlu matur napa-napa malih teng ngarsane panjenengan, sepindah malih mugi-mugi barokah Ramadan iki awake dhewe estu-estu ditakdirne Allah taala dadi wong sing luwih apik ning ngarsane Allah taala. Ning ngarsane Allah taala. Insyaallah nek ning ngarsane Allah taala sampeyan niku apik, insyaallah ning ngarsane makhluke Allah, insyaallah sampeyan langkung sae. Kula kinten namung niku saged kula aturaken ngapunten ingkang agung dhateng sedaya mawon khusus para kiai, mboten saged matur-matur sing pantes, sing luwes, sing sesuai kalih kersa panjenengan sedaya. Pancen kula niku mboten patek tukang pidato, kula niku pancen tukang ngopi asli. Apunten ingkang agung saestu. Dan ngaji semacam ini benar-benar menyita waktu ngopi saya. Artinya ada kedzaliman di antara kita. Akhiran walafu minkum, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Disampaikan terima kasih, Masya Allah luar biasa ilmu yang kita dapatkan pada malam hari ini. Semoga dengan barokahnya Ramadan ilmu dapat kita laksanakan bersama-sama. Yang paling penting la taghdab, jangan marah.